lu kenapa nih tapi lu mesti tok kisangi kayaknya wes genah Jadi lo buat tikus piet kamu. Enak gila. Pedot orang. Enak gila. Curut-curutnya rati bayi deh. Penak, kowe kan nganggur. Tolong. Jadi ganti aku. Orangnya ngono. Janah. Aibu ini gini baru di. Duh. Sik toh pak. Assalamualaikum ya telah tinggi air apa-apa. Aibu ini rene ini ditanggap. Gana apa bal-balan. Gana apa bal-balan. Ayo lah panggung gede. Dia pucal ya. Panggungnya yang gede wong. Kabeh itu blek-blek nek ini acarane apa? Acarane ya? Heeh. Anune Pak. Yo. Pak Slamet. Biasane diarani Pak. Biasa. Biasane luwih. Ini. Yo, ngapa? Nek dikoren to. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan penontonnya sak meneh bane. Acarane iki mau ngumpulne dulur reok. Yo. Ponorogo iki kabeh ngumpul ning kene kabeh. Yo, mulane ngarepe dhewe iki undangan tok. Nang iki? Iya. Lah, mule bangsa kabeh. Ora ning ngono ae dhewe iki suatu kebanggaan. Yo, yo. Diklumpukne ning kene reokan bareng, ngobyokan bareng karo dulur-dulur reok. Bener tak wacane melestarikan budaya demi citra bangsa kuwi lho. Masuk ae kok. Dhewe ning kene yo. Karo memperingati nggone Pak Kemek. Ya, Pak Slamet lek ning kene iki. Slamet, super slamet ya. Jan ramah kakak to. Pak Kemek iki lho, wong kondang alengko. Sumpah. Lho, tanggapane barong lho. Teko Filipina, Prancis, Eropa lho tanggapan barong. Ku potongane batok ngono. Sing biyen iki teko Jakarta. Sik. Aja ngono kowe. Kowe iki kok iso nyebarane koyo batok. Aja ngono kowe. Kowe iki kaya apa? Kowe diundang rene kon ganong. Iya. Lah kok kaya potongane kaya bathoke sapa? Lah kok dianger. Ya. Ya. Ora ning ngono terah ngono iki. Wonge terah yo ngono kuwi ya. Lek ora. Lek saiki ora sih sukses ora. Nah, Dik. Ora ora. Biasane oh. Yo. Anu sayang, wedane ngantuk. Yo yo sayang. Potonganmu. Potonganmu. Yo rane ngono kabeh iki. Jan adewe iki dadi bintang tamu ning kene. Yo. Lah aku ki repot ya. Nyapa? Apa Kemek iki ora bintang tamune ora merawe dhewe tok. Sopo? Lho. Sing di SMS aku tok. Sumpah to. Lah aku kok ora ngontrak lho. Iki dilani. Aku di SMS dhewe. Pak Kemek iki ning Jakarta. Yo. Kuwi titik apa? Meneng-meneng iki yo dhewe kanca. Sopo? Lho. Dia ini sedih karo bintang sinetron. Sopo? Lho. Memotongannya kaya api kaya. Bintang sinetron RCTI. Sopo? Wis toh Pak Kemek ini Jakarta mandek karo Wiwo. Ngopi. Golek ning taman mini golek beng. Bengi apa? Begenten. Orang yang ngomong Pak Kemek ini Jakarta. Kaya ngomong beng. Beng ini. Bongkotan maksudnya. Ayo. Ini Jakarta ini yang nemu. Nemu siapa? Dua konco sinetron. Ini Filipina bolone akeh. Siapa? Ini piringin anong juga akeh. Lho, sumpah.
aku di SMS Yos nge uwe arene bintang tamunya ratok kwe tok buk pamein dalan-dalan ini buat duwe banner bintang tamu satunya ini ada lagi dari Jakarta hele bintang RCTI gue surat kecoyok gue rosik ngok-ngok anak langit ngok-ngok sopo Yos rasa di jelas nih jenenge saiki ditokne ae ridane kaya ngopo lek krungu-krungu ki Mas Boy heh kok motorane ganteng ngene iki lho lho ngene putane motore alah motore alek sing apa arek iki gawe ngok-ngok pedhot sira kasih kali sik sumpah sira aku Boy iki sumpah Boy gak ora betul aku tenanan mergo dene urung-urunan samsi alek payak maru Pak kemek urunan ditanggap Boy FCTI foto ini kuno pun nanggap Boy iya usul ala mek mek hei tanggap saya ubah hei kamu ini semuanya harus lagi saya bilang sesu ini dan dek ngomong sesu ini gini nanggap rap Boy sumpah gitu lah Boy apa kondi saya saling buri pesto tenang Boy tenang iya lek ayo wes sampe udubo tak polo ndang yo nek jero kono sumpah bu jenengan tingali nggih bu bu tenan bu niki ayo pak anu pak anu serawangan serampat serampat eh mosok bu kok serampat serampat tebak he bu ora ado yak disko mosok biasa bu iki bagi bintang di ora duyan iso si bu serampat iki wes saiki bu tapi mosok bu tuntak tuntak seto oke bu saiki ora doyan anu apa dijenan aku ngambulek bahasa modal iki bae sampe gunung pak serabat pak serabat pak kita tampilkan bae RCTI tepuk tangan pemirsa tenang iki aku yo penasaran bae iki koyo opo iki kokorane itu metune kok alas ngendi lho bae ini ndi iki Joget. Hei, hop. Nyawon. Lek bone kaya ngene tak kon dadi tukang cukur
Kulon Sumoroto. Kulon Bukis Mas. Tangane. Orane ngono. Ya Allah, menungso kaya glepung ngene. Ngene kok, Bon. Tetanggane sumur ngene kok biasa. Ngene lho, yo. Adewe iki rayu selek lho, Nyok. Wis ora satu mik mik wis arep. Jenengan iku sampe iki le semaling dastere wong wedok iki. Iki. Daster sak jeronane sing maling iki. Lambene sapa menawa iki? Tak tok. Adewe iki wis wajah-wajah elek. Lah kok sing elek. Delok modele rene ngumpuk, Dul. Jingan lho. Ya Allah. Wong grem dalu maling-maling setak mangkap. Lah lamis. Bintang tamu. Bintang JPP. JPP opo? BBS. Sakti. Pojok kampung maling-maling raing. Sitok bar JTV, RCTI Trans Kampung. Pojok kampung awang jam 12 ning patroli. Ngono. Kowe ngerti ora? Lah yo, opo kae? Patroli. Maling gabah. Patroli, maling gabah. Lah wong-wong kuwi ora nyentuh barang kae maling. Maling opo? Ya Allah. Anu, Bu, nyun sewu nggih, Bu. Anu lek napa jenengan bojone meteng enom, jenengan pupu pimpin lu. Hah, dadi apa? Sos arek lek anu mengke metu ruwaine kaya ngene iki. Los, yo. Ini tamone. Nah, iya. Ngene ta. Dirungane biasa. Ojone wong hamil. Wong meteng. Bulurah busikas lho. Pengen rahine kaya kumendhe anak bendina iki ngambungi jawile. Lho, nanti kok takon. Nanti kok takon. Kok takon nek takon ayo. Lah kowe pengen kaya aku rupane lho. Nyuwun lho Pak Lurah. Sopo rupane? Jalan sangat lupa kali dah. Betul mana pak? Pak. Iya. Eh menang no. Ini dah lalu. Iya. Bulurah ini disit. Nyapa? Duh. Ragu ini disit. Lele. Lele. Menang cuma. Menang cuma. Ini tidak, maksudmu ini pacarnya ini? Iya, bedanya aku ini burung ini lah saya bedanya ya patut ya gue sampean burung apa burung? Tak jolok matamu ya burung kok burung ini aku burungnya loh burung ini sih duwe kowe loh apa ya? Burung nyokmu nyok burung alah, itu jelas alhamdulillah, wa syukurillah bar burung terus bongkok. Oh iki biasane wong hari yang berbakti rumono tak lambemu lho. Ya tulek arep ngomong ngene iki ya. Loh dimirengke bomake. Kowe iki aja ngaku. Lah lha. Ngomong iki mulai dikandani wong grangir. Lho. Cone. Di hari yang berbakti ini bobo selamat nenek. Aja. Panjenengan sawi dirawuni kanca reok khususipun dari ujung kula netang gedulur dirawuh iki dirawuhne dhuwe iki wonten dalipun Pak Slamet Memek. Heh ora jam gawe metu aja gawe jeneng iki Pak Slamet Kemek lho tak cemek kowe kok iki dak jarene nek undanan Slamet Memek bali lek sing nulis iki Memek. Selamat kemek. Ora. Kono kem. Ora sing bener ning ngendak ora pecah tak dembel. Lah sing tok waca ki meke thok. Apa ya jane mripat kowe ora mlaur ki? Keme wae ana. Semoga kemek mek. Mek. Cemek. Ngono lho wis sampean iki adewe gurune adewe iki sing asli. Gurune asli yo ngene iki. Kowe cilik awakmu TK SD sing ulang-ulang. Heeh. Sapa ora arane ngene iki? Iya ya Pak.
Wiyop jatil gandongan klono iki ayu-ayu iki biasane wong sorenya seru sandane Pakde Pakde kuwi sapa nek raine kaya ngene iki iya apa badane iya iki rai wak nah terus iki awake dhewe nyengkuyung betake ngramekne hajate Bu sinten Bu Memet Bu Katiem ya ora Bu Slamet ta wis ngono Bu Slamet ora ro jenenge goe klonyok munyok goe sapa goe Pak Memet anu Pak Memet kendel lho ngono piye batek Memet ora yo mau lambe kok nyonyore tadi mong goe Memet Bukan ini sak minyak. Iya. Belum ada sakelo. Mugo-mugo penyanyi pun ayo datang sih, datang ke. Ayo. Masih ayo. Ah, ngono lho kok berdoa selamat. Anu kemek kula dongaken mugo-mugo dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Tangan. Amin. Murah rezekine. Amin. Subur subur pangane. Amin. Terus dang di wai momongan amin ya rabbal alamin ayo sik diwong sen iki nek diatur rene iki obah jate diaturke sing gari lha kok jungkar-jungkir wale okeh tunggale ha jateke kowe iso potongan kowe iso tatapul menuh iki arep ngatur sik lha sik aku sik ayo jateke sing gari sing apik ngatur sing bolos sing apik Pak Mek Nyun sewu asalamu. Kok mamah. Yo kelu watet kuwi to iso. Pak, alah-alah yo aja melu-melu. Sini lene lene, kok jadi ganggu le. Ben. Bapak selamat kemek. Mugi-mugi mengke dalu mboten kecepit. Apa iki? Orang maksud iki bojone karo pame arep mlebu kamar kecepet lah padha anel lho kok iso ayo diaturke sing alus lho kok suruh kecepet ya ngono mulat aku mugi-mugi ndang diparingi putra putri momongan rezekine lancar amin nek aja gur nek ditutup sing api kula niku mawon nggih nggih lha nika pame iso paget sewu pak nggih niku pak gendeng gendeng Saiki ngene. Iki. Nyapa? Sing tuwek genti iki. Ayo sing apik. Bedol lek ora apik. Ayo. Lah ku wong tuwek lho kuwi sing ana apa opo duwe. Sik. Iki wong tuwek neh. Ono. Ono. Ojo manuku to. Nyapa? Sing tuwek arep ngomong arep ninggal, omongan apik sesuk arep mati. Basa sing tipis. Iya ya, juga kok. Mak-mak-mak mbahmu opo ya? Ngomong suwi ra suwi kabeh iki nggae aturan ngomong iki. Sampe wong Jawa. Iya, kabeh jerone. Ngono aja nyayakan kaya ora di sekolahke wong tuane. Ngono kuwi. Iya, ngomongno wong tuane ngomong kuwi. Iya. Iya jerat, iya. Malik. Iki ngomong ae. Iki lho malike matur niki malike. Nyun sewu bebas sak putra. Kula sakonco namung badhe matur sedhik mawon. Bilih kula panjenengan sami nggih to. Lah kowe dadi MC kok nyun sewu. Bapak ibu-ibu jungkel bongko. Wis ana to. Wis to rumakno. Ya ya monggo. Wis rupamu kaya magic com. Lah lah kowe magic com iki rawu iki. Sik to. Ben ngomong sik. Ya ayo. Asu wong asu dan setro iya wong arep ngomong kok dadi jebule sal rumono to tenang nggih mulih tanggapan lho mlakune ngene nggih wis kene jalan yo tenang nggih wis paling ado-ado muni sibun ngene leh aja nesu aja nesu aja nesu kok kejalanmu setro kumakne lho dagelan nesu ndang kencing manis Iya, dari orang Yusuf. Nyun sewu,
jadi pun berapa orang ada penyih tak takut lah itu demi orang itu tak takut masuk ini terakhir aku butuh ngikutan gak bisa ini pun Bapak Selantok betulah semoga mungkin panjenengan nanti pun gebiar lalu pelan pelan lalu menikah mungkin mungkin pelan tu ngaten engkau mabon dan mateng kurajo Bapak kemeh. Semoga penyelenggaraan Bapak selamat sa ribet mugi-mugi dadoso kada putra hingga kada putra dadoso putra ingkang sakinah mawaddah. Amin ya robbal alamin. Mila saking menika kula mewakili kanca kanca reok seniri reok sakabupan kula kok diamput tenanan iki. Kok nggulodo lho mangki lho. Di rumah sana itu merangsang yang beri itu namanya kewe dulu nih lho kok meledang-meleding ayo saya ingin ini deh kumis kutur ini pas manang oke saya itu nih kewawut bunuhin kali Pak Kemek kali ibu-ibu penonton Pak Kemek pun kali undangan pun diatur kuturin mungkin makan bersama prasmanan wonten sabin. Ngapain lo gara kurangan yang ngomong Nyun sewu Mbak, sabar mawon. Mungkin nek pun pola. Ngatos-ngatos nek dikebak. Aku tak omong, iki mah enek sing arep ngucapne jadil kok aduh. Teko Afrika. Kel pak geblok iso kel. Lah, kuwi. Bunga, sabar. Ayo. Gini gini ketengi gini bu, bapak bu. Bu, kenapa disupati bu? Ayo, bosok weh. Ayo, kenapa disupati? Ayo, bosok orang weh. Mir. Gini, ini acaranya santai mawon gini. Pokoknya sementing gayeng guyu. Orang guyu berarti lakonnya untung. Nah iki lho ya. Kok ngatur ning ngene kok mulek ae. Kok ki ngatur ning ngono para iki ditata sing apik. Apa kok kurang apik? Kurang apik. Lah kok kel? Ngaku lho kel. Ki iki sore tuh yo. Sing aran iki kowe nom sapa? Sing aran iki sapa lek nom? Nek marani wong aku matani dadak. Kok kok iki yo nek iki tuku upame niru kaya ngono iso. Eh, ben ketok ganteng. Ya. Apa no? Disoteng mas, disop ki tani sing lawu ki disop. Mikir. Aku ati sanjung-sanjung. Kaya wis dipakai iki kan ya. Arep syuting. Siapre? Eh. Kowe ayo doyan yo Nasir. Lha apus-apusane penak kok di batang nom-nom. Lah iya, alah rungono. Lah iki nek kaya ngene siapre karo tanganan karo baji ra bayek kok kowe apus-apusane penak kok. Eh, kamu sapa ora sudi? Tak apusi tetep ya. Gak kok tadi ra percaya. Tadi. Tadi. Pitung salah dhewe. Baji lah. Oh, iki kira ki lek adil karo adile lu masuk 150 aja meneh Pak Hadi sapa kendung nebang ya Allah kapan rubah rendo eh gak ro suwi wis ta aku arep belane apa wong ngendem iki nduk rambel ra kok kowe aku ngono sik tak critani kudu tak kejoto sapa tak kemek yo tau ya oke bro pak aku gak buka lagi pak anu tandur sepuluh ngawus tengah kok lunasi wis maksudnya
iki dipunane. Nggih, nah, alo, Bro. Iki sapa? Pak Kendol. Ya Allah, Ndok. Nyapa? Brake tipaku ya bajingan kok. Bukmu, aku nyambut gawe. Tiba ini kesemang ngaruh kiri ini ya. Kiri balik nono. Nasir ini ya. Balik nono. Eh, ayo. Balik nono. Ayo. Dup, si ini. Lis, buat uruk iba. Sampai tau dicokot kiri? Tau. Tau dicokot kiri burung? Uruk. Cokot. Cokot. Ayo. Aku kalau kiri milih, aku nyokot kiri aku juga milih hai. Nggak sih, kita lah serabangnya malah kiri ya. Nah iya. Nah, syuting cah bagus, jah. Bocah yang tanpa cocok kayak gini. Ya, tanpa cocok. Ayo. Ya, kerendamnya ya? Ya, gue itu loh. Gue aku tuh. Nah, syuting. Pak Suryaki yang udah dikenal nih. Aja! Nah iya, di lambe, di rong, di meripat. Ya! Makanya mau sampe balik ini. Angan beda nih, di rabe, di rong, di meripat. Makanya tak tengeri sih. Ini ki betek aku peduli karo kowe Mas Samul. Ini ki aku gak setia kawin, aku serak. Ini gini. Jadi... Bebe, coba si Abi. Melu. Ini tak melu. Gak bagus sih. Jadi wong ada ki di rabe, di rong, di motor. Nah, yang ngono makanya. Orang-orang bedes-bedes solo itu malah jokrong nih. Gini gitu. Kok pindah rame ya? Sumpah, ganteng weh, sumpah. Ganteng, ngono ya Allah, bapak kumpir kok ganteng nih. Ya, sumpah lo ketes. Sumpah, klik gitu nih. Ini dia aku udah kebuli orang Mas Samul. Wong iki yo ngene iki. Ora sayang karo kowe. Ora sayang yo aku. Ora bagus kok. Sopo wae blek kok montro po? Gas ganteng yo. Pol. Pol. Sopan. Jah. Lambe yo jimbang. Ya iki lho. Piye ndak? Apa ndak? Heh. Ganteng. Tak usah dikono wong sak mbale iki. Awakmu sing rias, kanca mana sih tenan? Enak kan? Ayo. Iya lor, bela pak geblok orang teko otaknya pak geblok bosok ya kain ganteng kurang iya dong hei, kaya ini ada, iya dong aku ganteng apa cantik apa sedung, eh jarang nih jarang lu loh, kanker lah ya orang kebaci, berat berat sing nafsu ra wong wedok. Lah piye? Lah ngene iki kebuki priya 2 ape petuk-petuk. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Jale ngene yo. Vitamin. Ayo Mbak Bella monggo. Asmane sapa, Dok? Bella. Bella. Ya Allah. Aku ora kate kok. Yo yo. Gagak kepati aku. Ya. Bocah ngete lu tunggu lu tiang. Nah, yo. Pak lu ae iki, Kang. Iki ditekokne wong sak mebane gak percaya iki ganteng balik nang ditekokne ganteng. Jelas romo. Ganteng ganteng iki, Pak. Pak, terus aku ora nekoni kowe, Dos. Paling ngoyo kok merokoke sak ambil ae. Pak, Bapak. Tak rakane ben apik. Wis suwari ya Allah. Iki ora kanca yo mau masamu ngeleki. Iki anake sapa iki? Bongo iki. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum kagem sedaya kemawon sampun. Nggih. Nah, saiki kenal joget le cah bagus koyo nek marai mbok edek ben ka lho. Ngono. Heeh. Joget jare kok anu susu perut susu. Heh, susu perut. Ora susu telak apa. Ayo, susu-susu ki anjele sekem harus randal amon. Nggih. Nah, kene iki dibanding kae jate-jate wedok sing ngamuk ya. Kekek. Wong iki kudu manut.
iki iki bergantung cabram kene bergantung iki lek ngarani wong tuwek wedak piva ayo ben aja salahane yo le ya bocah bagus ben aja salahane nah ben aja salahane wedak oh ben ora salah ora salah iki syaraté engko bayine nek nek apa mau lahir pak meneh melek melek nek cara Jawa Barat Jawa Tengah sing sadyan ngono kuwi nek mana nek lahiran ndoboli ndoboli kuwi kebumen ndoboli heeh rada ketak sithik nek putra ben ora agama step aku di syarat ngene iki yo ayo ben tambang gateng ben ramiru koyo masuk nggih iki anake ben ora step ben loro nggih Yo, tapi ora apa-apa aku tuh pakai ganteng kok. Ora apa-apa. Ganteng kok. Sumpah ganteng. Kowe kalah, Bos. Oh, ya rumah satu ngambil irange piye apa-apa. Kenggah. Jules. Batuke Yos menang, Yos. Batuke. Kowe ganteng. Kowe kok iki mambengi aku ngemut kenapa ki? Aku mambengi sumpah ngemut kenapa tapi arep bonyok nang iku iki ya. Ayo. Apapun yang terjadi itu adalah rezeki. Ngono ya. Apapun sing terjadi, kuwi adalah rezeki. Rezeki matamu kuwi. Yo iki sampe darek ing kono ngaran, ngurmatur nuwun lho, Mas. Yo ora apa-apa jenenge kancamu yo disrepot lho kok iso kaya lah bandel 21 apik wis. Ya tidak sakit saja. Ya ampun. Sujud teko mek. Lah kowe mau ngomong piye? Nek isor panggung kowe omong aku arep nyumbang Pak Kemek. Pemane carane ge ulung-ulung anu barang ngono. Iki jenenge iki rezeki, Mas Arum ngene iki. Rezeki tempel opo? Kang ngene iki ya rezeki. Oke, masuk. Wis, ngene iki rezeki.
trimono niku tara katok ra bapa kowe. Lah syukur. Ayo nek lu dani rapi iki ra bisa kaya to. Lho. Enak apane to? Mesti to gisani iki kek. Wis genah. Kita ikut. Hei, cek ambil dia kerja bermati. Wah, kena tikus dia kau. Kena tikus. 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 Rezeki gombal wah. Tenange kok mesok kepe gelem joget tak gelem sangu balurah to. Balurah. Heh. Tenange. Jarimu balurah ngene karo kowe ngene. Balurah sapa namine? Ora ro aku. Bulurah. Bulurah. Bu sapa? Sikas. Bu Sikas. Aku Bu Sikas. Niki sak menika tak komen badhe ganong nyuwun. Rawuh ora apa-apa wis. Aja ngisini-sini. Lha apa? Bu Sikas kula aturi minggah pasu. Kalau mau buka HP lho. Kayak moto kowe kae. Kamara kalah. Kowe dikontrol lho diomongi nang gedeng-gedeng tikus nang omah. Dike tak detak. Kato tak detak. Ayo guru dikukulan dituru akhirnya ngomongin contoh si api. Ayo
kaya orang lebih demikian. Demikian ngisik ya. Aku simpang rek rok ini. Mbak, mato ya mbak, coba aku komer ya mbak. Udah, ya bu. Iki siapa sendiri kayak gini? Komer gawe, Iki telepon teman. Iya, ayo. Iki telepon. Iya, piye? Piye? Iki piye iki? Iki piye iki? Iki kudune kula nuwun nang danyang niki danyang aku. Oh iya, aja sembrono. Iki kene para tamu-tamu kaya awake dhewe. Iya, iya. Ora Pak iki. Aku ngelak. Ayo. Iya. Paras, Mbak. Paras. Ora paras, Mbak. Urung waras kurang. Iki putihan, Mbak. Kurang sir, kurang sir. Kurang sir. Kula oke lah. Oh, kurang sir. Kurang sir. Sing kiraimu. Kurang sih. Pelakon aja jangkrik. Ya, wis. Iya, Mbak. Iya, iya. Kurang nih ngono. Mbak, piye sesuk kamu? Sesuk. Sesuk nomere piro, Mbak? Nomere. Sesuk. Sesuk loro bengi. Aku ngakuwi nang ngendiku. Heeh. Iki nang desa gunung kene. Heeh. Iki nang nom ya. Iya. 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 Sesuk piro, Mbak? Jangan doyang pendor. Oh iya. Kamu kan ngasih sih. Kamu ngomong juga kelak kemai. Iya. Harus apa kucing ini? Kaya sobat kerja. Kerja. Iya. Iya, bajingan gue ya. Hahaha. Hah. Iya. Jangan sampai. Iya sih. Nama. Nama. Aku menyanyi. Jangan sampai menyanyi. Oh iya. Menyanyi jopera. Rai ni rai mudo. Anu jenang doyan tempura. Ojo, mi seneng aku seneng baik. Aku sih baru shock ini ya. Iya. Malah, malah sih. Sampai niku pun mana pun biru. Sampai warga jak ngomong aku. Apa enak kan duit tak beragas? Apa enak duit sama? Tapi rai ku si remo ini mau. Pengeluaran kena udeng. Apa mbak? Udengku neng itu? Udengmu, udengmu. Nah ini apa mbak? Oh iya lali. Kacamata ku neng itu? Tiga wabulu lah kacamata mu. Wih si kisah utara. Apa ada guyon, guyon pari kena. Pak Tone apa ada yang menghibur masyarakat desa. Ngerti gak? Ringin ano. Siriku yang ngomong-ngomong itu dihye, rapopo. Sebanduun, pilih mengatakan kali konco-konco adik-adik jatinan gandongan ngaturake dalem menika saged melampah ingkang aman damai jastra nggih amin wonten kelenaking lantu pun kula sakaca nyuwun pangapunten saged ngabdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.